Kosmanten kulo kalian anak kulo pun wijo kangko lan wijo narko menopo dene perpinten tangsen sampun sami kepati yang gini pun sami tilem namung Bratasena ingkang kulo weling supados sampun ngantos tilem sedalu meniko dumadaan boten ngertosangkan paraning bilai wonten geni ingkang tepung gelang kekalangan angobar bali palermanipun para Pandhawa inggih menika ing kitha Pramana Koti tanggap ing gati ingkang wayah Bratasena tumunten nyaut kula miwah kadang-kadangipun sedaya tuwin pana kawan dipun gendong nalika semanten sampun boten ngraosaken gesang krana sampun boten wonten margi ingkang kinarya lumampah uwal saking bebaya geni lha iya terus dumadaan wonten pelajaripun wujud satu kewan garangan petak ingkang gumlibet sak ngajengipun Bratasena tumunten kula dawuh kalian anak kula Bratasena supados sanget totaken wujuding garangan seta menika kala wau Kanjeng Eyang lumampah ngesong bumi garangan menika kala wau saged dados sarana wal penandhanging para Pandhawa tumunten kula timbul wonten ing laladan wana Ngeka Cakra. Laladan wana Ngeka Cakra. Kasinggihan mekaten. Ngeka Cakra kuwi kebawa keperintah negara. Eka Cakra nalindrane jenenge Prabu Baka. Nalindra yaksa. Mongko kerem sarta karem mangan daging menungsa. Kabar sing tak tampa saben pedusunan pendak seminggu sepisan kudu ngaturake kawulane dadi cadhong panganing Prabu Baka. Lah banjur piye? Nalika semanten kula mapan wonten ing dusun Manahilan. Nalika semanten tinampi dening Demang Hijrapa. Tumunten nalika kula ngipeng wonten griyanipun Demang Hijrapa. Demang Hijrapa sak kula warganipun sami nangis. Krana benjing-enjing kedah ngaturaken kawula setunggal kinarya cadhong panganipun Prabu Baka. Nalika semanten Bratasena anak kula sagah dados lintunipun Demang Hijrapa sak kula warga. Tumunten anak kula dipun borahi bumbu rujak dipun aturaken Prabu Baka. Bratasena kuwi inggih mekaten. Lah sak banjure nanging boten Bratasena ingkang pejah Prabu Baka ingkang pejah sak mangke negari Ngeka Cakra merdika krana Prabu Baka sampun sirna saking tanganipun ingkang wayah pun Bratasena yang jagat Dewa Bathara. Kowe iki Pandhawa iki pendak nang di papan kok gawe becik kuwi lho. Nang dinding kon kowe gawe apik, nang dinding kon kowe gawe becik. Mongko sing tok gawe becik mau kowe durung karuan tepung, kowe durung karuan ngerti. Ning wong sing gawe becik mau pancen kudu dilakoni. Nadyan ora tepung ora srawung. Ning wong gawe becik mrene pancen kudu tanpa nganggo milah-milahake antaraning tepung lan ora. Inggih Kanjeng Eyang. Nalika semanten tumunten kula pinanggih kaliyan Patih Nirbita. Lajeng Patih Nirbita dawuh kalian kula supados sowan wonten ing Wirata. Ya bener. Prabu Baka kuwi ratu sekti digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Mungsa Bratasena tekaning pati. Kasinggihan mekaten. Apa Bratasena le temandang dhewe? Mboten, kalih kula. Karo Petruk. Nggih, nambah. Mboten wonten kula sapa sing mateni Prabu Baka? Lambe mutro to mong yo Ndara Bratasena iki sing temandang aku siasate. Siasat apa? Siasat mencuri. Petro omong mbok iki ratune iki lagi omong kuwi rasah omong wae to. Meneng ta, Tru? Gong kuwi ndek kewajiban momong Ndara pinten tangsen lho. Wis tenang wae tak leboke krondo. Wis ora bakal luwal, Ndara niku wis dhewe ora bakal ben. Kaya aku mbiyen momong anakku kembar kae tak rebake krondo tak jambung mubeng. Ngejeng kepareng paduka kados pundi ya? Pundi? Wonten dawuh. Kowe wis krungu apa urung? Babakan menapa? Ngestina ndapuk Prabu Anom.
ingkang bakali gumanti ke Prabu Ning Destoroto. Wonten ingkang kadhapuk Prabu Anomau ora ana iku jaba mung pambayuning Kurawa, ya kuwi si Gurupati. Pinaringan pangkat winisuda kabriwada. Prabu Anom Kurupati ya Prabu Anom Joko Pitono. Nalika semana aku mireng pawarta ingkang kaya mengkono mau, bingung. Mergo aku jejering wong tuwa. Lan aku ngerti yen to Ngastina kuwi darbaing para Pandhawa. Yen to nganti kabar mau tekan para Pandhawa, yen Pandhawa cukeng njaluk negara Ngastina, Kurawane adreng tan wurunga bakal dadi ajanging pasulayan, mongko padha-padha turasing wiyasa ing Saptawarga. Inggih. Mula jejering wong tuwa kaya aku kudu iso gawe srana rukuning putu-putuku nadyan aku kudu kelangan. Nadyan aku kudu kelangan. Ning bab mau ora tak penggalih. Lan gue ngerti yo. Gone ro ndak timbali swanane negara ing Wirata iki sayekti bakal ndak paringi triman. Bakal ndak paringi triman. Ora ana oleh kecoba wujuding wana mertani. Wana mertani iki kebawah keperintah negara ing Wirata kae wujute alas bebondotan babatana. Resi ana kundi. Resi ana lan babatana. Yen wis tok babati nganti resik dekono negara yasa praja sing apik yasa praja sing becik men anak-anakmu ya kuwi Wijakangka Wijanarka Bratasena Pinten Tangsen padha ngrasake kamukten ora sah ngemis none pen Kurawa Kunti. Bratasena. Undi Prabu piye? Unta Dewa Permati. Iki wae nggonmu tansah prihatin. Iki undu-unduane nggonmu tansah nandur kabecikan. Wong sabar, wong ikhlas kuwi dadi kekasih sing gawe jagat. Dalaning rejeki kuwi bakal maneka warna, Bratasena. Kowe aja nangis. Kowe aja nangis, Kunti. Apa ingkang dak paringake iki sayekti aku lila lair batin kanggo kamukten ing putu-putuku wis. Ngastina ora usah tok uthek-uthek. Ngastina ora usah mbok kapak-kapake. Wis ben do mendem kamukten dulurmu Kurawa Bratasena. Wong ki nek mangan apa-apa kewawoken ki bakale ora bakal waras ning awak, ning bakal dadi jalaran kebak ing penyakit. Ora mangan, ora derajat, ora bondo donya. Ki nek kakean kuwi bakal ngerus ning awak tur dadi pancatan gene enggal modar. Tak kandhani. Wah, iya. Wis, kowe ora usah dadak ngucik ke Prabu Ngastina. Merentani kae babatana. Merentani kae babatana. Merentani kae dadi darbeing para Pandhawa. Yen ono Kunti babu aku njaluk pangestu. Kowe arep nendi, Ken? Awar babat wana merentani. Apa ora prayoga dipetung dhisik? Wah, ngenteni petungan. Ora usah nganggo petungan sing baku percaya lan duwe niat wong kuwi yen kandhek ana ing pangarep-arep lan kandhek ana ing kekarepan ora bakal kelakon. Niatku wis tak tekake tekad gandeng wis entuk palilae Matsobati kakekku. Niatku iki bakal tekan tekad mergo tekad kuwi poke ngarep. Wah. Yen ngono men diwangi karo adimu. Permadi apa kakangmu? Puntadewa. Aja. Wis aku dhewe. Gawean kasar lak tandangane dhewe. Permadi mengko yen nganti kulite kenori ndak malah ora bagus. Wah, Puntadewa kuwi ora tau tu mindak utawa nyambut gawe sing kasar. Usung-usung sedilo le pijet patang dino. Ora usah dadak bodho melu-melu, Matsobati kakekku, Kunti babu aku njaluk pangestu.
Wono merentani tak babatani Brontosena ijen. Jadi orang kaya putuku si Brontosena barang wis tak lilani agan itu mandang karyo undi wonten paring adawuh apa ora luwe prayoga lamun sira saat majamu tansah amemanuki lakune anakmu si Brontosena. Inggih, niat kula panci mekaten Kanjeng Eyang kula ugi mboten badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Kula diambebantu dhateng kadang kula pun Brontosena mboten ketang namung sekedhik pambiyantunipun ingkang wayah Kanjeng Eyang. Semantun ugi kula ugi badhe ambebantu dhateng kadang kula Kang Mas Brontosena. Lah, yen kaya mengkono kuwi tegese pakaryan ingkang kudu ditandangi Pandhawa 5 kabeh melu tumandang. Semar kaya aja bali ning Karang Kadempel. Ning bantunen Brontosena nggone babat Ponomarto. Nggih. Nala garing iki urung wayahe bali. Isih nyambut gawe. Ora. Kowe anggere mah tak pendhem urip-uripan kowe. Nggih ampun ngoten, Pak. Awak kula wis lemes tenan. Daramu kudu babat. Kowe nek ora ngewangi sesuk nek wana mertani kelakon dibabat. Kowe mengko ora entuk manggon ning kono. Kowe ya kudu melu bebodro, melu rekoso. Upama ndaramu kelakon yasa negara, sesuk kowe ya melu ngrasake tur dasare kowe ya tetep dianggep ading abdining Pandhawa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Truk, melu babat truk. Wah siap nak aku. Aku wis nggo kampak barang jugil ya wis nggowo. Babat kok nggo jugil barang ki arep boleh maling ki wis truk. Ayo niate ki wong jugel ki sisane alat kuwingi kok ya. Ayo. Iki babat Ponomarto apa Wono Mertani? Sing dingendikake panitia mau Wono Mertani. Wo Wono Mertani. Nek Ponomarto wingi dek neng toyan kae Ponomarto. Nek saiki Wono Mertani. To wae ngene iki padune kowe mau krungu swara penonton ta, Tru? Penontonnya udah muni, oh pada yang wiki kaya pada tak ganti, ayo ya dalang ra kurang lakon sanggite dewe-dewe kaya le, oh sanggen piye-piye ento anggere iso matok lan mlebu neng cerita iki ra masalah ngono ya, diowahi piye-piye ra masalah, arep dijajar ke gym ya ra masalah waton kabeh engko tekane ngendon sesuk-esuk iki lakone mulai ya orang mandek dalan. Ayo
Ya bener pancen ya kudu berinovasi kaya ngono kuwi. Tur dasare Bapak Tuwono Marto iki ya ukes sing wis do nglakoke mula ya iki rada digawe beda sithik ya terus. Ha iya. Ora ketang ukes sing pro kontra, wis biasa, pro kontra wis biasa. Lho Tuwono Marto kok lakone kaya ngene? Ha nah, kuwi jenenge wong sing ora gelem ngonjaki lakon. Heeh. Kuwi iki diomong apa? Iki ora nyangkut sampean kok. Iki omong dhewe kok. Iki suara rakyat. Ora suara penggede-penggede. Penggede iki diem, tenang karo tanda tangan nek ana proposal masuk. Iya. Agung ya, Mas. Iki suara rakyat kok. Heeh. Ya wis Petruk Garing Bagong bendaramu Bratasena Ewangana. Nggih, sinuwun ngestaken dawuh. Ya rek ya. Heeh, ngestaken dawuh. Ya Gong Ewang ya. Ya, ayo ora babat sih aku kok tasik bubuti suket. Aku paling seneng nek bubuti iki terus. Ha iya. Engko tak bubuti mboko siji supete, sukete. Iya, kok senengane. Heeh. Anggere dibubut meringis. Ha. Pantil jasmu lho Gong. Aku nek gagas omongane pono kawat iki jane. Pun jijik iki omongane. Ning nek tak rungokke kok kaya arep melu guyu. Ah, berarti sampean penggemar. Penggemar-penggemar ora. Seto wonten timbalan ing adawu. Utara wonten timbalan ing adawu. Ketapne para wadyabala negara ing Wirata. Lih. Jejaga ning aja melu-melu babat mergo aku ngerti watak wantu ning putumu si Bratasena. Kayen temandang kepengin ijen, ora ana ingkang padha ngrewangi yen ora entuk parilaisi Bratasena. Lho iki. Jejaga tampil wates ana merentani yen ana ingkang marajal saka Sela Selaning Garu ingkang mesine bakal tumindak ora prayoga marang putuku si Bratasena undurna. Lho iki. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Lho iki. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Kunti. Wonten maring adaw. Apa ora prayoga kowe tak kanthi manjing sasana pambujanan? Miwit anak kula Bratasena lampah babat. Niating batos kula mboten badhe nendra miwah mboten badhe kula dahar. Menawi dereng paripurna pakaryanipun anak kula pun Bratasena klilalana kula nyuwun pamit Kanjeng Eyang kula badhe nututi dhateng lampahipun anak kula pun Bratasena Kanjeng Eyang. Yo sing ati-ati, sing ati-ati Gusti. Thank you.
dibaleni. Apa kang dadi dawing pun Rama, mesine anak-anakku wis bisa tanggap. Nggih. Mula wis sampun paduka dawuhaken, kula sampun mangertos. Lan dhe ingkang putra tindakaken Kanjeng Rama, bagus utara wonten timbalan. Semunuga manuta kelawan pangering kadangmu, sepuh ya kuwi seta. Nggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama. Patinirbito wonten timbalan sinuwun. Sepisan ingsun ngaturake nedani mula ingkang tanpa upama dene sira wis bisa amboyong para Pandhawa dene dungkap angka loro ingsun isih kepengin nyuwun pakaryanira tindakna budharna kang padha sipo ingsun kundur ngedaton kawula nut-nut ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Diweji sembahan kula kaya wis ora ana dawuh maneh patih nirbito purna gadining pananggilan. Sana tuas suku tu kedatun jelok sangking dampar itu nak dapat gambaran gading kadirakan sangganing perlombaan cedi manggung ketanggung Joko Paloloro ingin samyo ngambil upacaran yang keparabun kami tinggal saking Mandro tindaknya Sri Noronoto lamun katinon saking Mandrowo kaya tansa gemebiar busananing Sri Noronoto wau. Satrio menika mboten mangertos menawi wana merentani menika sejatosipun negari Kajiman. Gapura-gapura dipun rebahaken, beteng-beteng dipun dukiri, dipun jebol.
Toto lair ndukiri sila ingkang ageng, toto lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng. Nanging sejatosipun ngrisak pepasrening wana wana merentani. Lho sumanggaken Gusti Patih. Dalah. Jimtam darat wonten dawuh. Wis dadi gaweanmu yen to ana wong kang ngrusak telenging negara. Ngendro Prasto ya negara merentani kene. Kowe ingkang kajibah kudu gawe tentrem kena ngapa dadak Melayu. Mula balya prepekana satra ingkang wis wani ngrusak wana merentani. Yen gelem dijum sarana aris. Dawono supaya bali nanging yen berkukuh ora gelem dikandhani sarana becik-becik. Rangket tangane krincung sikile leboke pakunjaran. Nur nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit Gusti Patih. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nemuning bareng tak edung kowe kepengin meruput nggon musuhan marang pangayunaning Gusti. Sapa den? Wah. Ana swara. Monggo yen tak wis padhake kanthi mantenging pikir katon wewujudane. Nanging yen to rada lena sedhela ilang tak kedhebake. Iki bangsane apa? Wah. Nyoto kowe wong pengpengan prihatinmu nyoto kowe wong sugih tapa broto. Ketidik kowe bisa weruh lawan aku bangsaning Jim. Aku sing tunggu alas kene alanku Jim Dam Darat. Jim Dam Darat ya dasar kepara nyoto. Kena ngopo kowe merbegi karo aku? Kowe sapa jenengamu? Satrio Saptoarga Raden Bratasena. Raden Bratasena ya. Apa sababe dene kowe ndukiri watu sing gedhe? Kowe ngrubuhake wit-wit sing gedhe, apa kowe ora ngerti yen to kene iki dudu alas? Nanging wana merentan iki wujud negara, negaraning Kajiman. Teko kowe ngganggu gawe uripe bangsa Kajiman. Raden Bratasena, yen to kowe ngganggu uripe bangsa Kajiman aja klakon dosa.
apa kelakon kowe dadi panganing bangsaning Jim? Jim karo menungso padha-padha ditaing Gusti nanging sampurna menungso tinimbangane bangsaning Jim. Aja pisan-pisan kowe nundung derajate menungso malah bangsamu sing kudu minggat saka wana mertani. Papan kene arep tak babati, arep tak nggo mukti aku sak sedulur. Lho, la kok dadi malah malang kadak suaramu. Kemewat kaya regem jimat kaya wani dilat persiabang. Kowe kelakon iso babat wana mertani lamun iso nugel gulune Jim dan darat. Ora usah kok kan bebangal. Yen pancen kuwi dadi syarat srana bebono ing kudu tak lakoni. Mapano ngene. Rajang-rajang awakmu tak sempal-sempal bebaumu. Wah, keparat. Ora minggat saka wana mertani. Oh, kelakon tugel kulumu. Ora maju Jim dan darat. Aduh kasantosan karo Bratasena. Kowe nyokot guluku nganti panas rasane. Wah. Dipol paring dawuh karo aku. Kudu sing tetek tangguh tanggon. Yen ana gudha mesti sak mestine.
lagi ngatasi wong arep gayuh kanugrahan cepak kanugrahane godane mesti teko. Kowe mbebeda singa barong utik-utik macan turu. Dewasan Gusti Pati. Lha kok dadi awakmu biru erem. Inggih. Mergane ngopo? Wah, naminipun Raden Bratasena. Sareng piyambakipun kula tantang adu kasantosan ketingalipun kula kawon. Dumuli kula ngginakaken daya kekiatan kula cokot jangganipun. Wangune ngraosaken sakit mundur sekedap. Maju tandangipun kaya banteng ketatun. Waduh, kula sumanggahaken. Monggo kula aturi ngicipi Bratasena. Kowe iki bangsaning jim kok kalah karo menungso. Menungso niki perpitataning menungso. Unusaning jalma. Buktinipun kula adu arep kalian titah menika. Piyambakipun sampun saged mestani. Ana swara ora ana rupa ning aku manteng pangestiku. Rupane ketok, wah mak tratap kula. Jin kok iso diweruhi menungso nek ora menungso sing tapa bratane kandel. Mboten badhe kasembadan. Wah pejah kula Gusti Patih. Lho kowe ya melu maju. Inggih, nadyan kados menapa kula tetep kedah nggadahi kewajiban ngreksa negari mertani. Kalah po menang, nggih pangestunipun kawon. Mung kalah iku ndaluk pangestu mundur. Iye, ngestakaken jauh. Kula tri nyobi piyambak. Kaya lanang lanango dhewe. Mundurke bangsaning jim, Raden Bratasena. Patih sapu jagat. Ayo, iki tanding ana legane adiku. Jen sembodo gagah gudek wok simbar jojo sowo patih sapu jagat. Kowe Bratasena, kowe pengarepe bangsaning jim. Ayo aja mboko siji kroyoken Bratasena ora bakal tak tinggal loncat. Wah sumbarmu aku ijen wae kelakon ngringkes karo awakmu. Wah jajaran wah remuk dadamu parah. Oh.
kok ya gajah metu. Kekuatane ngedapi tapi durung tau weruh, aku enek menungso kekuatane kaya ngono. Yo. Aku ora bakal kalah. Kowe kuat nampani pusakaku Tambang Sutra Jala Kencana. Iso nglawat aku meguru karo kowe Raden. Dewa Gundi Babu dipolaku mati kena daya kekuatan ning bangsa ning jim awakku kaya dibondo kenceng pendak obah mesti saya kenceng tak gung glawat saya kenceng. Wah bermati Unta Dewa mati aku. Ayo sambata kowe karo dulur-dulurmu. Ora bakal ana sing krungu, ora bakal ana sing iso ngewangi karo kowe lan bantu karo kowe. Kongas kowe wani mbabati telenging wana merentani saiki rasakno, ora bakal iso nglawat. Mati nang tengahing alas dodol-dodol bangsaning jim. Aturke sinuwun Prabu Yudhistira sak kadang kadian nampa paukuman sampur wae. Sri Tinangkang.
Katuritan limut kapyataning ruh
pijit ram remeng dri ya ma nawo kakungeng wang wiseso om kadanging mun ngakang Yayi Dandun Wacana Yudhistira kakangku wi apa dene sira Yayi Dananjaya wonten timbalan ing adhawuh Kaka Prabu Tripala Dama Granti iki wonten timbalan Kaka Prabu inggih wonten timbalan Kaka Prabu apa to sababe dene sira Yayi kabeh ingsun piji marak oning Datulaya negara merentani kene tanono liya kejaba mung bakal ingsun blabari apa to kang nembe wae ingkang wis ndak lakoni Dandun Wacana Yudhistira kakangku moro kake paringa dawuh nedya dawuh ingkang kepiye aku adimu mung cumadong dawuh timbalane Yudhistira kakangku iya ya Dimas Dandun Wacana semanten ugi ingkang rayipun Danang Jaya Kaka Prabu mugi kepareng wamba barono wonten wigatos menapa dene paduka kepareng ngempalaken sangganing para kadang Dimas kadangipun ngakang yen ora kleru sabto ari ingkang wis kepungkur pun kakang nyumpena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan ora ana liya tanpa sangkan paran dumadakan negara ing merentani ketekan udan barat salah mongso wekasanan dadekake banjir bandang banjiring bandang mau nganti munggah oning Datulaya anglem praja ing merentani ya ing Indra Prastha kene nalika semono pun kakang bisa wal saka bebaya ya mung kagiat penggalihing pun kakang nalika semono negara kaya kinelem banyu ingkang bena nganti ora katon wujuding negara merentani nanging dumadakan ana surat sunaring Sanghyang Surya ing nganyunari wujuding banjir mau satemah negara merentani ya ing Indra Prastha katon saka jeroning banyu mencorong cahyane pindha saloka binabar negara dumadi saka kencana Ngendro Prastha wekasan dumadi saka wujuding mutiara ingkang amblerengi sasat surya ingkang kembar sewu nanging kaya ngapa to kageting pun kakang bareng pun kakang arep pun mebu marang kahanan negara ing Ngendro Prastha ingkang wis endah wujute mau dumadakan tanpa sangkan paran kaya ana kreta kencana tinarik kuda wolu ingkang mandhek ana ing ngarepaning pun kakang wekasan bu saka daya apa pun kakang munggah ana ing jroning rata satemah kebat kaya kilat kesit pindha tatit lakuning rata ingkang pun kakang titi munggah ana ing alam antara wekasan manjing ana ing kasuwargan Dandun Wacana munggo kaya mengkono wujuding pasumenaning pun kakang ingkang rina panteraning ratri tansah bebeda marang penggaling pun kakang mula ora lega rasaning penggaling pun kakang lamun durung pun kakang ngendikake kelawan sira Yayi sakadang kadean Dandun Wacana Danang Jaya Tripala apa dene Drama Granti Yayi Dandun Wacana ing tansah marpamoring sukma sinukmaya sinok moyo winak yo wing asepi
sumimpen teleng ing kalbu pambukaning Warana. Oh, Yudhistira kakangku ora sah kaprawasa marang wujuding pasemenan. Penggalihmu nggone mikir marang impen mau kebangeten. Monggo wektu dina iki negara merentani mbutuhake marang Yudhistira kakangku. Nggone wis pinercaya minangka dadi nalindraning bangsaning Jim ing kemapan ana ing wana merentani. Aja nganti goreh rungeh penggalihmu babagan impen. Impen pancen bener sayekti wis asmitaning dewa nanging uga mung minangka dadi kembanging wong nindra. Mula ora usah banget-banget kulo gagas babagan pasumenan. Poko Prabu sesembahan kulo. Mbok menawi rumojong dhateng menapa ngendikanipun Kakang Mas Dandun Wacana. Gilestunipun kesangeten anggen paduka menggali babagan pasumenan ing mekaten menika kala wau. Tumrap kulo namung badhe ambebecer dhateng penggali paduka. Kula ingkang saking menika monggo kula aturi ngeluk nyupekaken dhateng pasemenan menika kala wau. Tumunten sak mangke tetepi dhateng kewajiban praja ingkang kedah linampan dening paduka Kanjeng Kakang Prabu Yudhistira. Kakang Prabu sembahan kula. Kocap kacarita nalika semanten. Kodeng sutane nggalih Sang Prabu Yudhistira. Nalindra Jim nglenggah wonten ing wana mertani ya ing Indra Prastha. Kedata ingkang sowan ngabiyantun nggih Pati sapu jagat mangono pangudas marani sinuwun kula ingkang sowan sampun kejoting penggalih sinuwun. Pandhawa tata kati wisraya Sing nyama wingis-wingis tutuk mangolir guwa sela mangleng tutuk mangolir guwa sela mangleng Patih sapu jagat niki kula ingkang abiyantara sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa mara gage matur marang panjenengan ingsun. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadhah wadana sinuwun. Nalika semanten kula kadhawan jagi wonten telenging wana mrentani nggih negari Kendra Prastha mriki. Dumadakan kula nampi pradulipun salah satu giling abdi Jim ingkang matur dhateng jasad kula bilih wonten satu giling titah ingkang wantun ngerisak pepasrening negari Kendra Prastha inggih wana mrentani. Nalika semanten tuwonten kula nyatakaken malah semunipun jalma menungso menika kala wau badhe dipun rangket sajaipun bongo. Jebul pinanggihipun gadahi kekiatan ingkang ngedap-edapi kabukten. Ingkang abdipun mati sapu jagat meh kemawon kasoran kalian titah menika kala wau. Dumunten sak mangke kula dawahi daya kekiatan. Samangke titah menika sampun boten saged nglawat lan mugi keparenga kula pasraken dhateng paduka Gusti kula Prabu Yudhistira. Borong anggen paduka badhe murba masesa dhateng titah menika kala wau. Ingkang dadosaken gumun raosing manah kula. Menawi kula tiling-tilingaken kula waspaosaken ingkang kanthi permati titah menika kala wau dedeg piadegipun boten benten kalian Gusti kula Raden Dandun Wacana. Namung menawi Raden Dandun Wacana menika senopati negari Kendra Prastha bangsaning Jim nanging Raden Bratasena menika bangsaning titah
inggih menika jalma menungso. Namung ngendhatosaken gumun dumugi sepriki citranipun tanpa beda kalian Raden Dandun Wacana sinuwun. Kagiat risang kapirang urin angkul kinembit-kembit dosang reknaning bawono. Oh, Dandun Wacana. Iya, mbarep kakangku. Opo pancen ature patih minangka bukti sasmita impen sing wis ndak tampa. Ora sah kagian pegali. Aku bangsaning jim dene sing diaturake dening patih sapu jagat mau wujuding menungso. Mula ora aneh yen to antaraning jim lan menungso kuwi eneng sing padha. Mula ora usah dadak menggali sing werna-werna. Keparenging Dimas piye? Ayo yen pancen apa sing dikandhake patih sapu jagat kuwi kepara nyata. Dibuktekake wae kaya ngapa wujudaning Raden Bratasena. Monggo menawi paduka badhe tedhak kula derekaken. Danang Jaya Tripala Dama Granti aja nganti keritin derekno tindak ingsun. Monggo Kakang Prabu kula derekaken. Sit pindo kombang pindo kombang kang ajaping tawang susu angin ngendi nggone yang kali ingkang kung peksi miberuluk ing ngungkuli langit. Kejot raos sing manah kula pukulun dene paduka miji dhateng wiswanipun ing abdi pun Anggara Parna inggih Jim Citrasena. Sangking pertapan sumur gumuling sowan wonten ing kayiwangan Sulindra Bawana. Pukulun, pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Yo, Anggara Parna ulun tampa. Akarya Bombong Tias ulun. Kaget kita ulun timbali. Nggih. Persasat kadidene sumur ping gelap lepat. Manah kula sareng kula tampi timbalanipun paduka pukulun Bathara Indra Anggara Parna wonten timbalan. Yakti kita ulun timbali bakal ulun blabari jati ning lakon ingkang bakal dumadya ning Madyapada magepokan kelawan Wana Merentani. Inggih. Sewu taun ingkang kepungkur nalika panjenengan ulun nyipta wujuding negara Kajiman. Ya kuwi kang aran Wana Merentani. Wondene nalika semana ulun dawuh kelawan
titahulun wujuding jim ya kuwi Yudhistira sak kadang kadean supaya tunggu telenging wana merentani Anggara Warna wonten dawuh dina samengko wis ganep 1000 taun Yudhistira lan sak kadang kadiane minangka nalindraning bangsaning jim dawing Iwang Pikulun Jatimurti satemene lamun negara merentani bakal kababar kamanungsan tegese bakal ana titah ing nampa triman bebungah wujuding negara merentani ya kuwi Yasanulun. Inggih, Pukulun. Kita ingkang nalika semana minangka dadi undhaki nggone ulun nyasa negara Kajiman Anggara Warna wonten dawuh. Ewang-ewang ana kewajiban ingkang ulun sangkul saka Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya kuwi golek titah ingkang bakal nampa bebungah saka para dewa wujuding negara Ngendra Prasta Yawana Mertani. Monggo dawuhing Wang Manikmaya Kanjeng Rama Pulun paring dawuh mboyan ana titah ingkang piniji pikantuk kanugrahan kejaba amung para Pandhawa. Para Pandhawa, ya. Para Pandhawa ingkang tansah urip ana ing tengahing alas laku prihatin tapa Brata ora kendhat nalika isih kuncung nganti tekan gelung nalika isih jabang nganti tekan claprang. Pandhawa ingkang tansah nampa daksyaning para Kurawa wekasan dina samengko pikantuk kanugrahan wujuding wana merentani ingkang bakal kababar kamanungsan wujud negara Ngendra Prasta. Inggih, Anggara Warna wonten timbalan. Kita isih kelingan pusaka pengapesaning bangsaning jim Watu Timpuru Oyot Bayura Lisah Pranowo ingkang paduka paringaken tasih kula papanaken wonten ing pertapan Sumur Gumuling. Pusaka katelune mau paringna marang titahulun kang aran Permadi. Inggih, yen kita ora ngerti sapa ta Permadi, kita wajib nganglang ana ing sakdhuwuring wana sarta sakdhuwuring pagunungan. Lamun kita sumurup ana titah ingkang bagus tanpa cacat guwaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling lan diderekake ponokawan papat iku ingkang aran Raden Permadi. Wonten Raden Permadi kuwi minangka dadi panengahing Pandhawa. Inggih, paringna pusaka telu pisan mau ya Kulisah Pranowo, Watu Timpuru lan Oyot Bayura pengapesaning bangsaning jim paringna marang Raden Permadi kinarya srana lan kinarya daya kekuatan nggone bedah wana merentani supaya tinggal kababar kamanungsan Anggara Warna. Ing Buta Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta. Oh, namung ing ndadosaken bingung raos sing manah kula piye. Jalaran Sumur Gumuling menika ugi wewengkon negari ing merentani. Menawi ngantos sak mangke kababar dados kamanungsan lajeng ingkang abdi mapan wonten ing pundi Anggara Warna Citrasena wonten dawuh. Keparenging dewa kita bakal tinampa pasuwitaning marang para Pandhawa lan kita bakal tetep ngomong marang para Pandhawa nadyan kita mung jejaga ana ing betenging negara merentani. Mekaten Bukulun, ya. Sabab bangsa kita ora bakal bisa manunggal kelan bangsa menungsa. Oh inggih, ngestaken dawuh. Rai ngaten trewaca padhang margi kula sak mangke kula nyuwun pamit ngupati Raden Permadi. Satriya bagus diderekake ponokawan papat ya kuwi kang aran Raden Permadi paringna pusaka katelune pisan. Lha nggih, kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun memanuki laku jondro kita Anggara Warna. Lha nggih, matur sembah nuwun Bukulun, nyuwun pamit madhal pasilan. Thank you.
kraton katiyuping angin sumiat suarane ngresiki papan-papan sing reget. Aku malah kowe do ketembangan kowe menungso apa kewan kowe kandhane apa ora ha sing marai sapa Gareng sapa Agung sapa wong mau Petruk sing pertama uncal-uncalan. Aku takon. Pak, nggih, Pak. Sing marahi sapa? Petruk. Sapa sing marahi? Oh, mau Bagong kok. Sing marahi sapa? Gareng. Wong telu jalun-jalun. Tangane bapak kae ngopo kan? Laku kok ngene iki. Kae iki antene. Oh. Anggere apa jenenge? Ora nyaut. Sinyale terus tangane nuding ngono kae. Anten ilmu antos. Pak. Pak. Jiabut sak gegem. Kandhani ngayel. Aku bertanya, iya Pak. Sopo sing marahi Petro? Aku ki ra ngapa-ngapa. Petro ki mau tetembangan Gembira Loka terus aku marah terus dak tembang Petro. Sing marahi sapa? Aku nembang Gembira Loka ki sirku nembang dhewe. Ning Gareng teko terus nembang Ulur Kambang. Dadi terus ndodol tekan dindi. Sapa sing marahi? Gareng, aku ki mau ora nembang jane. Ning Gareng Petro karo Gareng nembang terus aku dadi nembang. Nah terus Semar teko ngantemi terus tak bales. Gua gong karo wong tuwa kok, "Men, modar mo, men." Mangkelake ora. Sirah dipitrai saben dina. Disungkemi anak bojo e. Dibuat-buat-buat wae. Ngapa rene? Anjur kaya buta ora. Uyu isisan. Usus. Wong tuwa aduh. Sak pinake dhewe ora. Mangkel awang Sumarto kok. Ayo, tangkep jajakan aran bau. Gong men rene, men wah incem pokoke. Mlenyoke ndasku. Tas-tas sak pinake dhewe. Kuwi ya ngono. Udar wae yo. Kelaru wae, Tru. Syukur cenanangan kok kowe senengane ora. Aku dikecak itu. Ayo. Aku kowe ngawur kok Ndoro Permadi kok sak penake dhewe rumahsane ora. Ndoro Permadi seneng ngene kok isih. Aku getak diancam kowe pokoke ora. Tra. Ndoro Permadi kok tangane kasar ya? Eh, drone ya. Wah, iya kowe, Mer. Kowe sing nendang cengelku ya. Kowe ora omong, Tra. Ah, kowe iki salah nek ngawur kok senengane. Yo, ditutke Ndoro Permadi. Aku kok dendam karo Semar. Ngapa kowe? Napa. Bagong mlayu banter banget ya ngopo. Melompat piye?
melompat. Oh iya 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 iya. Ngopo iku? Melompat to, mendem Semar. Oh iya. Gong-gong kuwi bapake. Jengkel aku cengele dijupak. Hei. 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 Ambulan. Apa ora kowe? Eh, Bu Agung tak ajar. Bu Agung tak ajar kowe. Kowe tak polo kowe nek nganti aku. Mesake, Gong. Oh ya kurang ajar Sumar kok digaweke jugangan jero semono. Aku sok jengkel karo wong siji iki. Gedhi iki cengel ra nutuk sirah sampe nek dhewe. Kapok ora kowe? Ora kapok, ora tau gaweke. Petro. Mamir ora tak tulungane ora men, ora usah ditulungi, tak tulungane usah. Yo. Tangane iki, Pak. Weh. Yo. Weh. Duh piye ya iki? Yo. Wuduh kok. Reng. Aku meneh wong ringkeh, Tru. Minggir tak tibanane watu. Engko nggo ancek-ancek ya. Minggir, minggir, nisih, nisih, mepet lemah, mepet lemah. Loro cukup kowe. Yo, minggir, minggir ya, Truk. Truk, kowe iki ora asli-asli mer. Semare kon mepet kowe, bokonge kon mepetke, mepetke. Nah, kayak bokongnya Semar kira imbang. Abot buri mulu nyemplah-nyemplah terus. Oke, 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 tak tarik, Pak. Ayo, ayo, ayo. Eh, selamat, selamat. Bagus nanti, Bagong. Bagus nanti, Pak. Wis rasa jimin-jiman, kok ora rampung-rampung nek jimin-jiman. Ayo gendang kendoro wis tekan kono kae. Dan dintes dintosi ndoro. Langlang endriya mangu mangu mangungkung. Tata kati wisraya Indriyaksa Sara maruta Pawana bana margana Samirana lan parayang Nisian makulingan limo panca bayu. Oh elatal suwenggonku kekalangan maloyo goleki dawing Sang Hyang Bathara Indra kang aran Raden Perpati. Oh lah kok dadi iki eneng satriya bagus. Tanpa cacat guwaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling ditutke panakawan papat ing padha gegojekan. Raden sampun kejut penggalih kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden Permadi. Raden
bumi kun sing langit kelap kelap katon lir kincanging aris prisang mawek gandrung sabaran katulu wukir moyak mayit sambun ngejoting penggali kula ingkang merpeki dateng jengan di koratin ono pandito buto sopo sampean penemban wingking sangking pertapan sumur gumuling nami kula punanggoro parno inggih Citra Sena sambun ngejot bile kula menika bangsaning jimratin menapa leres panjenengan ingkang kekasih Raden Permati ora ana loro ya aku ingkang aran Raden Permati Premban dalah menawi kemakaten kapasang yoga katuju ngene anggen kula tebi-tebi ngupaya dateng jengandika Raden Permati ingkang wigatos namung monggo Raden sawetawis kula kanthi mampir wonten ing pertapan sumur gumuling Penemban upama ora ana kewajiban ingkang kudu ndak rampungake Permati mesti ora bakal selak nanging gandeng akeh kewajiban ingkang kudu ndak ayahi sepiro kula putanku aku nyuwun pangapura sesuk yen to wis paripurna ayan bakal kampir marang pertapan sumur gumuling boten kedah sak menika aku ora bakal bisa mituruti apa kang dadi keparenging Premban Anggara Parna Raden sampun kados mekaten menika wigati tumrap jengandika Raden nadyan wigati luwih wigati nggonku bakal nyengkuyung kelawan Kakang Mas Bratasena nah ingatan panjenengan boten purun kula boyong sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nuruti kekarepamu Jimanggara Parna wah saut dadi apa ya langsung cep kelakep wedhus ngopo Petruk aku ra guneman karo wong nangis Ndara Permati Pak ndaramu ya kene disaut aku krungu dhewe ana pendhita buta mrepeki Ndara Permati jenenge Jimanggara Parna ya Jim Citra Sena Jim Anggara Parna Jim Citra Sena. Mbak. Kok bapak kok jengkrut alis iki kaya tepung? Bapak iki srawunge wis mangabat-abat. Ora kok karo bangsaning menungso, karo bangsaning jim bapakmu iki ya srawung. Mula nek kowe nyebut Anggara Parna Citra Sena, aku kok kaya capet-capet kelingan. Ora kleru kuwi. Jemandaning Bathara Indra anakku lanang. Kelingan aku. Kelingan aku. Jem Anggara Parna Citra Sena kuwi pertapane jenenge Sumur Bur. Nek ora wong tuwa saduk tenan. Aku iki krungu ya, Pak. Pertapane jenenge Sumur Gumuling. Sumur Gumuling. Nggone ngendi, Pak? Lah ngapa to? Ndaraku Ndara Permati disaut Jimanggara Parna. Melu aku tututane ra ketemu. Oh,
Sebeng matu saring neng tawang om om nuwun sewu Raden paripaksa kula meksa dateng jengan dika Raden estunipun kula mboten badhe tumindak ingkang boten sak mesinipun kalian jengan dika Raden mugi kawuningana kula menika Jimanggara Parna abdinipun pukulun Bathara Indra dene jengan dika Raden menika piranganipun satriya Pandhawa ingkang nampi triman wana merentani saking Nalindra ing Wirata Prabu Matswapati Milowono merentani menika kondang gawat kliwat wingit kepati mugi andadosna ing kawuningan. Wono merentani menika wujud negari Jim ing ngasta pemerintahan Prabu Yudhistira sak kadang kadean ingkang citranipun tan prabida kados dene para Pandhawa lah kacarios. Sang Prabu Yudhistira anggenipun dados nalindraning Jim menika sampun ngancik setunggal ewu tahun laminipun hanggenipun mangreh bangsa ning Jim Raden kula nampi dawing Sang Hyang Bathara Indra bilih negari Indra Prasta ing mapan wonten ing wana merentani menika badhe kababar kamanungsan tegesipun badhe kasat mripat lan saged kinarya mukti jalma wantah kados ndika Raden monggo ingkang badhe nampi bebingah utawi nampi kanugrahan saking Jawata wujuding negari Indra Prasta menika Pandhawa mila tumunten kula kadhawuhan dening pukulun Bathara Indra maringaken pusaka tiga cacahipun dhateng jengandika Raden pusaka menika minangka dados pengapesaning bangsaning Jim setunggal Alan Lisah Pranowo kaping kalih watu timburu kaping tiga oyot bayura menika dados pengapesaning bangsaning Jim Lisah Pranowo menawi dipun sipataken wonten ing netra saged sumurup bangsaning Jim menawi dip oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh mboten gadahi kekiatan watu timpuru menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Pusaka tetiga menika kadhawan maringaken dhateng jengandika Raden dadosa sarana hambabar kanugraning dewa ingkang tinampi dening para Pandhawa Raden. Yata laruta saking godha Sang Kuru kula. Yen namutusa Sang Sri
Kakang Semar kepiye? Ah, ditampa, ditampa. Nyatane niki wis dadi titi mangsa kala wis nekani. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ambabar kanugrahaning dewa. Penemban Anggara Parna yen to pancen mengkono mara gage paringna marang aku. Lan daya-daya aku nyuwun pamit bakal semusul kadangku. Gone babat ana ing ngiring kidul utawa ana ing ngiring wetan Penemban Anggara Parna iye. Ingkang atos-atos lan kula ingkang badhe jampangi memanuki tindak paduka Raden. Iya, Penemban mara gage paringna Penemban. Dinetrane ngangka rapo sadaning kukiloring kanigara saketer kene donganing konglir wuwu sing pini panca Petro nun ayo inggal daya-daya prapting papan dununge Kakang Mas nggone nglakoni babat merentani ing ngiring wetan nggih monggo Den sadurunge Petro apa ora luwe prayoga lamun Lisah Pranowo disipatake ana ing netra. Oh nika langkung prayogi. Mara gage Petruk. Bukaan tutupe nggih. Ayo Gong, njaluk ora, reng njaluk ora, men weruh jim. Wah, ya njaluk. Nggo nggo jim. Kok nggo jim, nggo jim ora. Ora sah datangi nggo jim. Wong iki pasrah karo sing kuwasa. Iya. Boko sithik wae Petruk nggih, kok-kokan ndak malah bloboken. Iya. Bener ngendikaning Begawan Anggara Parna Petruk jebul akeh banget bangsaning jim. Yen kowe arep gunake gunakno ora apa-apa. Oh nggih siap. Wah, jan arep pengen weruh aku. Wah, lho kok dadi teng kruntel kaya ngono kae. Wah, jan reng kowe nek ora nganggo rugi reng. Waduh. Wedian. Wala ana sing kalungan nanduk barang. Heeh. Kula nyuwun nggih, Den. Iya. Wedani. Enak to. Truk, demit iki ana sing kaya kowe. Ha iki aku. Wah, iya, Den. Madhep rene kok kudune ya. Wah, jan ih ngeri deh pokoknya. Enggak kuat aku jan elok tenan. Wes, lha ana sing wuda barang to. Ayo. Jeneng jim ki mesti ora bakal isin kok Gong Petruk nun sumusul Kakang Mas monggo kula dherekaken ndara. Di
Puntadewa. Wah, aku tulung ngono. Saya ora isa mbegan aku mati neng kene. Wah, Den, niki keng rokok teng mriki, Dono. Suarane Petro. Nggih. Sampeyan ngene napa, Den? Petro, aku kena ngopo ora ngerti. Kaya ana sing nali awakku. Angel diwali pendak tak ngubah saya singset, saya singset. Ngrekoso nggonku ambegan, Petro. Wah, Den. Pripun, Den? Kang rokok kaya ngaten iki. Petro nyoba tak bandheme nganggo watu timbur. Nggih, dibandhem saka kado antara. Syukur, alhamdulillah iso waluya nirmala temah jati. Yo. Wah, bermati aku ngaturke panuwun. Kakang Mas nyoto lamun papan mriki mriku sanes wana. Dudu alas inggih. Nanging wujudipun negari Kajiman miturut dawing undhagi ingkang namipun Anggara Parna inggih pun Citrasena. Malah ingkang rai sampun kaparingan pengapesaning bangsaning jin. Wujudipun lisah Pranowo Watu Timbur lan Loyot Bayura. Wah, sabanjure piye? Dawing Jim Citrasena. Pandhawa gangsal kedah mlebet wonten sak tengahing wana. Sak mangking mriku badhe pinanggih kelawan kanugrahaning Pandhawa Kakang Mas. Wah, mbarep kakangku nanti. Kanggu Werkudara piye? Jumbuh karo ature Permadi. Yen to Pandhawa ora kena pisah nggone nglakoni babat lan kudu diwita ning sak tengahing wana mertani. Dimas, adimu pinten tansen gendongen Permadi ayo manjing telenging wana ana ing tengah-tengahing wana mertani. Monggo kula dherekaken Kakang Mas. Lindu bumi kunjing kumaludok kumaludok kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa lebur wiyadi ing Yayi Dandun Wacana Dananjaya Tripala lan Dama Granti inggih kula wonten dawuh Kaka Prabu. Ya piye Yudhistira kakangku wonten dawuh Kaka Prabu? Wonten dawuh Kaka Prabu?
saka kadohan katon rantak-rantak laku ning jalma menungso. Wis iso digondo saka papan kene, Yayi Toto-toto. Mbok menawa iki jalma menungso ingkang gedhe prihatine. Mekasan kawowo mlebu ning tengah-tengahing wana mertani Dandun Wacana. Larto saking kudo sang kuru kula yen amoto sang Sri Yudhistira pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya kula nampa Bathara Indra aku ngaturke sembah ya ya Dandun Wacana ulun nampa Danang Jaya ulun nampa Tripala Dama Granti ngaturke sembah ulun nampa wonten menapa dene paduka merpeki dateng jasad kula pukulun Yudhistira wonten timbalan sayekti mundi dawuh timbalan ing Wang Jagat Girinata lampun dina samengko ulun kudu dawuh kelawan jeneng kita nggon kita minangka dadi makutaning bangsa Jim ana ing wana mrentani dina samengko kaya wis telas tulise tegese wis paripurna dharma kita minangka nalindraning Jim lan kita dikeparangake bali marang asal mulih mula mulanira dumadi saka geni bali marang geni sabab dina samengko negara ing mrentani ya Indra Prasta negara pujan saka panjenengan ulun keparingi Wang Jagat Giri Pratingkah bakal minangka ganjaran sarta kanugrahan ingkang ditampa dening titah kang aran Pandhawa mula nalika ulun paring sasmita lumantar pasumpenan yen to negara ing Indra Prasta ya ing wana mrentani keblabak banjir gedhe sayekti wis kinarya pratandha lamun sejatine wis nyaketi dina kasampurnan kita minangka dadi bangsaning Jim wondene negara iki bakal kababar kamanungsan tegese kasat netra Yudhistira dosa menapa menawi kula wantun nanyilaki dhateng dawuh paduka Ewang Adi Pukulun kula sampun nglenggana bilanggen kula lenggah minangka dadi makutaning bangsaning Jim sayekti inggih krana parintah paduka Ewang Pikulun Bathara Indra Dupukulun menawi tetila mekaten dinten sak mangke kula sampun ikhlas lawan kadang-kadang kula lan kula ngaturaken panuwun dene selaminipun 1000 warsa paduka sampun pinados dalan keng abdipun Yudhistira minangka dados nalindraning Jim kang mangkono kaya wis entek tulis kita nggone urip ana ing alam padhang negara kudu kababar dadi kanugrahan tumraping para Pandhawa lan kita bali marang asal mula mulanira Yudhistira lan sak kadang kadhane kabeh nuninggi matur sembah nuwun tanpa pepindhan sedulur. Paduka ingkang kula antu-antu rawuh paduka. Pukulun Sang Hyang Bathara Darma ingkang sampun nanyalira dhateng Raden Puntadewa miwah sedaya kadang dika Raden. Iya ya sinuwun kepareng paduka kepiye aku mung kari manut. Pukulun kula sampun nampi dawuhipun Sang Hyang Bathara Indra bilih negari menika badhe kababar kamanungsan.
Namung saderengipun kula badhe caosuninga. Dhestunipun negari Ngendraprasta menika punjeripun wonten ing tengah-tengah menika winastan negari Ngendraprasta. Iring kilen menika wonten satunggiling kasatriyan ingkang namipun Jodipati inggih Nunggul Pawenang. Menika ingkang lenggah kadang kula pun dandun wacana samangke badhe katampi dening Raden Bratasena. Wondene ingkang iring ler menika winastan kasatriyan Madukara. Menika papanipun kadang kula Danang Jaya. Ingkang samangke badhe lenggahan Raden Permadi wondene ingkang iring kidul lan iring kilen. Menika winastan kasatriyan sawu jajar tuwin bumi Ratawu. Menika badhe dados kasatriyanipun Raden Pinten Tangsen nggih Raden Nakula Sadewa. Wondene paduka sinuwun lenggah wonten ing tengah ing winastan negari ing Ngendraprasta. Lan mugi sak mangke keparenga paduka paring kasuwargan dhateng kula. Prabu Yudhistira ora ana jamak lumaring ngatasé jin manjingane ngangganing menungsa. Luwih dhuwur derajating menungsa tinimbangane sak bangsaning jin. Kula namung titip nami kemawon sinuwun. Keparenga angagem dhateng asmanipun ingkang abdipun Yudhistira. Keparenga paduka agem minangka asma paduka Pukulun inggih Raden Puntadewa. Ya to yen pancen kaya mengkono. Aku mung kari manut. Semanten ugi naminipun kadang kula dandun wacana mugi tinampiya kinarya pengenget-enget kemawon mugi dipun agem dening Raden Bratasena. Yo, aku mengkari manut. Lajeng naminipun kadang kula pun Danang Jaya kinarya pengenget-enget mugi dipun agem dening Raden Permadi. Ya aku mengkari manut. Lajeng Tripala Dama Granti mugi kaagem dening Raden Pinten Tangsen. Diwaji. Jimboten badhe saged manunggal kalian titah swantah mangke mindhak ngregeti dhateng lair batos panjenengan. Asal mulaning titah menika saking anapsir sekawan werni nanging tumraping bangsaning jim menika dumadi saking hakni utawi geni. Saking geni wangsul dados geni kula nyuwun pamit saha kula titip negari Ngendraprasta sinuwun.